qala lan dawuh sapa alaihi salatu wassalam Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza namal abdu ing dalem semangsane tilem sapa al abdu kawula. Ala taharatin ing atase suci di dalam keadaan suci fi taharatin. Araja mongko mi'raj. Mi'raj niku artine mengudara, mengangkasa. Sapa al abdu kawula biruhi kelawan ruhnya al abd. Utawa urija biruhi saged. Urija mongko den mi'rajno utawa den berangkatno ke atas apa biruhi kelawan ruhinya abad ilal arsy maring ars. Tilem dalam keadaan suci niku maknane ruhnya itu mi'raj. Wa kanat lan ono apa ru'yahu mimpine al-abad iku shadiqatan mimpi sing bener. Lah saiki tilem mboten suci pripun wa illam yanam lan namun ora turu sapa al-abad ala taharat ing atase suci. Kalau tidurnya tidak dalam keadaan suci fataharat qasurat mongko cendak apa ruhuhu ruhnya abad anil bulughi saking sampai nek ilmu mboten nganggo turu mboten nganggo napa suci maka ruhnya tidak sampai. Enggak sampai. Lah karena tidak sampai ars. Fatakunu moko ono pal manamat piro-piro mimpi-mimpi iku adghasu ahlam bunga-bunga tidur. Cara Jawa adghasu ahlam bunga tidur. Manane ya apa adghas iku ya ahlam iku pira-pira mimpi adghas sing kabur. Karena ruhnya hanya berkutat di dalam langit dunia. Di bawah atmosfer atau beripun lah, sehingga apa yang dalam pandangannya itu terbatas kepada sesuatu yang menjadi bunga-bunga tidur. Tapi kalau ruhnya suci ugateng ars, maka maklumatnya mimpi itu adalah sesuai dengan makom ars, yaitu pandangan yang sangat tajam. Wa qala daw fi syarh al murad bit taharah iku taharatul zahir wa taharatul batin. Maknane taharah niku suci lahir, suci batin. Wasi'aba kafatahir suci lahir ya kok kalau ngene apa disampaikan tidak dari apa namanya hadas kecil maupun hadas besar, hadas maupun hadas yang berupa najis pun juga termasuk di sana. Suci. Lah, taharatul batin artinya ingkang suci maring Allah Subhanahu wa taala. Jami'an halis kabani fataharatul batin maka utai suci ni jiwa anil hawa iku saking hawa nafsu wa mahabbatid dunya lan saking demen maring dunya kemrungsung maring dunya turu uripe pikirane sik kemrungsung dunya maknane wah isuk mau misalkan kadung oleh tender ora sida misalkan begitu sik kepikiran apa turun sik sampai turu sik kepikiran berarti sik pikirannya jiwanya masih belum taharatul batin. Hawa nafsu juga seperti itu.
apa macam-macam hawa nafsu niku. Zuzina linnas hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatir saterusé niku hawa nafsu. Terus wal ghilli lan penyakit dengki. Ghil niku napa? Sebenarnya bukan dengki ghil niku. Ghil niku apa? Enggak srek. Sing enggak srek iku maknane negatif. Wal nah, itu baru dengki. Wal hasadi lan hasud. Jadi wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, jangan jadikan di dalam hati kami itu ghil. Apa itu gak ghil? Gak srek lho, gak. Iku ojo sampai. Gak srek sing dadekno kita iku gak dadi pikiran Allah maring wong mukmin niku gak oleh. Ana niku dadekno nyumpek-nyumpeki napa ngebak-ngebaki ruangan hati kita, yang mana ruangan hati itu adalah berupa cahaya-cahaya. Nah, kalau kita ada ghil, setiap sesuatu wong ikut kita gak cocok terus gak serius, jadi negatif kepada orang. Belum sampai hikat, belum sampai dengki, apalagi sampai hasud. Hasud itu wis luwih jero meneh. Nah, ini penyakit-penyakit hati yang harus kita hilangkan sebagai taharatul batin, kesucian jiwa, yang mana dalam makna itu kita akan sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nama ala taharatin idza nama al-'abdu ala taharatin urija bi ruhihi ila sama' ila al-arsy fa kanat ru'yahu shadiqah. Siapa saja seorang hamba tidur dalam keadaan toharoh, urija bi ruhihi, ruhnya tidur itu mi'raj kepada sampai arsy. Toharoh di sini harus dari penyakit jiwa, Waya utawi al-hawa wa mahabbatid dunya wal ghillu wal hiqadu wal hasadu iku al-mu'athiratu kang labeti finkisyafi khujabil ghaibi. Iku perkara sing labeti ndadekno terpengaruh fi inkisyafi ing dalem kebukae hijab-hijab ghaib. Hal-hal itulah yang mempengaruhi tersingkapnya penutup-penutup kegaiban. Anane menungso iku sakjane iso ingkisafu hijabil ghaib, tersingkap atau terbukanya hijab-hijab kegaiban. Tapi sing dadekno tertutupnya itu, yang mestinya bisa dibuka menjadi tertutup, itu adalah ya karena jiwa kita sendiri yang kotor. Jiwa manusia itu yang kotor, yang berupa penyakit batin tadi itu. Termasuk sebelumnya otomatis taharatul badan, taharatul jasad atau taharatul dhahir. Waqat warada lam teman-teman tumoko wa hadis manutai saben awa jami ilal firasyi, manutai saben wong awa bersandar supeman ila firasyihi maring lemek turun iman, seseorang yang beranjak tidur kepada pembaringannya, la yanwiya dzulma ahadin wala yahqida wala yahquda haqada yahqudu wala yahqadu ala ahadin ghufir lahu ma istaram. Sapa wonge kok turu beranjak kepada pembarangannya, tidak ada niat, layan wiara niat sapa ahad utawa man dulma ahadin ing gawe aniaya suci. Dia tidur dalam keadaan hati nek cara Jawa iku ati sing seleh.
ati sing wis ora kepikiran maring napa jenenge kerumitan duniawi. Apalagi otomatis jangan sampai berpikir untuk akan menzolimi siapapun. Tidur misalkan menzolimi seseorang. Bales kezolimannya wong wis gak apa meneh menzolimi seseorang. Makna ridho, makna pasrah, makom ridho marang Gusti Allah, takdir qadae Gusti Allah. Pasrah nang Gusti Allah. Wala yaquda lan ora kedengki maring suci. Apapun yang kecapai hari itu adalah sesuatu yang Allah berikan kepada kita. Jangankan kepada urusan diri kita. Harus kita tuntaskan di dalam jiwa kita sendiri. Lha maknane nek wong hasud dengki maring wong liya. Maka urusannya apa wong liya kok sampean hasuti? Atau kita hasuti? Wong liya paling bahasanya oleh rezeki atau diparing nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala ya karena orang lain itu sendiri urusannya nyambut gawe nih, urusannya rezeki nih. Kok ide sing malah benci piye? Maknanya kepada orang lain tidak bisa ridho, otomatis kepada diri kita juga orang itu di dalam dirinya juga lebih sulit untuk ridho. Misalnya enten, si fulan tidak berhasil mencapai kesuksesan tertentu dalam perjalanan dirinya hari itu, atau misalnya rezekinya sampai oleh tender gak sido misalkan gampangnya, mergo dia terlambat, atau kesalahan prosedur administrasi, atau kesalahan lobby atau macam-macam lah Pak. Nah ini dia ikhtiarnya juga ada sesuatu yang tidak pas, kurang pas. Maka kalau dia tidak bisa menerima keadaan faktanya, itu lebih mudah. Oh iya pantes aku ora oleh duit misalkan nyambut gawe kurang segep. Pantes. Makanya memaafkan dirinya itu lebih mudah, tidak macam karena urusannya dia tahu sendiri perjalanan jalannya. Loh, saat ini karena dia tahu urusan dirinya dalam melakukan perjalanan hidupnya, dia harus lebih mudah memaafkan dirinya atau mudah. Maka kepada orang lain dengan urusannya orang lain itu sendiri, mestinya dia jauh lebih gampang lagi untuk memberikan atau melakukan sesuatu yang sifatnya tidak mau tahu, tidak apa sih, bukan berarti atau tidak benci, tidak hasud. Orang lain dapat rezeki, ya wes pancen urusan ikhtiarnya mungkin lebih maksimal. Apa namanya? Macam-macam kan gitu. Dia tidak tahu prosedurnya si fulan tadi itu. Si orang lain itu mungkin lebih sregep oleh nyambut gawe dan seterusnya. Makanya lebih mudah memaafkan orang lain atau menerima keadaan orang lain. Lho sakniki kepada orang lain yang semestinya tidak tahu prosesnya aja dia tidak bisa menerima, apalagi kepada dirinya. Kepada orang lain yang tidak ada urusannya dengan dia tidak bisa menerima, masih hasut, masih dengki, otomatis orang itu lebih dengki kepada dirinya sendiri, lebih hasut, lebih marah kepada dirinya sendiri. Orang yang hasut kepada orang lain, orang yang dengki kepada orang lain, sebenarnya hakikatnya dia lebih dengki kepada dirinya sendiri. Lebih hasut, lebih marah kepada dirinya sendiri. Karena kepada orang lain gak ada urusannya dia marah, maknanya kepada dirinya sendiri yang dia sendiri yang menjalaninya, yang ada kesalahannya mungkin tadi kurang sergapnya gudah ini, kurang titis oleh membaca peluang bisnisnya dan segala macam, kemudian bisnisnya belum maksimal, dia akhirnya
tidak menerima kenyataan itu, menyalahkan siapa terus? Mau nggak mau mestinya dia harus menyalahkan dirinya sendiri. Nah, makanya dia akan lebih marah kepada dirinya sendiri. Orang yang hasut kepada orang lain sebenarnya dia lebih marah kepada lebih hasut, lebih tidak menerima kenyataan dirinya sendiri. Nah, tidak menerima kenyataan itu hubungannya dengan ridho opo mangkel karo Gusti Allah. Sebab nek durut-durut mesti kodok kodar iku wis kadhatet dening Gusti Allah. Lah karena itu urusannya tidak ridho maring Allah, Gusti Allah marah. Gusti Allah mboten ridho. Makanya di situ dikatakan man lam yardo biqodoi falyatlub robban siwaya. Dalam hadis dikatakan kamakol sapa wonge kok gak gelem ridho maring keputusanku, kata Allah. Siapa saja yang tidak mau ridho dengan kenyataan yang Allah berikan sebagai kodok ketetapan kodar-kodarku, ya golek pangeran sing dia nek gak gelem urusan aturanku nang donya, ya golek ridho, golek tata carane urusan pangeran liya. Fal yatum roban siwaya, golek pangeran sak liyane aku. Lah apa ono pangeran selain Gusti Allah? Gak bisa, gak ada kita mencari cara yang lain. Karena tidak mungkin kita lakukan mencari Tuhan selain Allah, karena gak ada. Lah mau gak mau satu-satunya cara adalah menerima kodok dari Gusti Allah minangka sebagai kita ridho maring kodok ketetapan Gusti Allah. Disitulah karena kita berdamai dengan diri kita, faktualnya adalah hakikatnya kita berdamai dengan Allah. Karena kita berdamai dengan Allah, di situ dikatakan ghufira lahu ma istara. Lah niku kula sampe akan lah nek wis wong iku nyata nrimo maring awake dhewe, nyata nrimo maring apa sing ditetapno Gusti Allah. Ghufira maka den ngapura laku diman apa madosa icara kang nglakoni sapa man intah. Ada kesalahan-kesalahan dia, Allah akan ampuni. Al-i'rab la tajlimanna la nahiyatan wa tajlibanna fi'l mudhari' mabniun al-fath litisali bin tawkid fi mahalli jazmin wa fa'il mustatir taqdiru anta wa nunan nauman maf'uluhu la taku al-wawu atifatun la utain nahiyatun wa taku fi'l mudhari' majzumun bila an-nahiyah wa alamatu jazmi sukunun nun al-mahdhufah li takhfif. Alamatu jazmil taku napa sukune nun. Lah nun itu dibuang al-mahdhufah. Lah kenapa kok dibuang? Li takhfif karena entengno. Asale wala takun asma ta ismi wala takun iku mustatir takdir anta ay wala takun anta. Naiman ay khobaruha ora aja sapa sira ku naiman kang turu iku khobaruha khobare takun illa iku adatu hasrin, adatu hasr, alat-alat untuk meringkas atau mulghatun kang den ngurno dalam konteks amaliyah i'rabnya, bukan amaliyah maknanya. Nek maknanya tetep ono. La amal ora ono amal lah gede illa ala zikrin kejaba ing atase zikir muta'alliqun bina iman wa tuhrin suci maktufun ala zikrin wa kamilan maf'ulun li fi'lin mafdumin takdiru ai akni kamilan. Illa ala zikrin wa tuhrin kamilan ai akni kamilan. Mahdufun takdiru akni kamilan. La ba'sa in daja'ta zawjaka lam tasir fi ghaflatin wa tulamisun mustarsila. La ba'sa ora ono bahaya, ora apa-apa in daja'ta lamun ngumpuli sapa sira zaujaka ing bojo sira. Lam tasir ora dadi sapa sira iku fi ghaflatin ing dalam lali.
Watalamusun utawi bergelut bergumul mustarsilan hale tutupan. Ngoten nggih. Watalamusun was isfal istirsalun wa wa'lin bisat wal isti'nas. Apa itu tutupan? Bismillahirrahmanirrahim, yakni iki bab sing gawe dibojo iki. La ba'sa ora ana bahaya. Yakni idza kanat ing dalam semasin ana laka kedhe sira apa zaujatun. Sapa zaujatun bojo. Ayuhal murid wong kang ngersakake dalem maring Allah. Lah iki bab selanjutnya bagi yang sudah punya istri. Wanim talan turu sapa sira maha sertane zaujah. Fi firashin wahidin ing dalam pembaringan yang satu. Wantaqadha lan dadi batal apa wuduuka wudune sira. Lha kudune film kan duwe wudu Gus. Karena kumpul karo bojo lek turu piye carane gak batal? Ya tetep batal. Bisa babizalika kelan sebab-sebab mungkon-mungkono firashin wahidin. Nah terus piye ngeten fala ba'sa moko ora kena ora bahaya bi kelawan firashin wahidin. Wala yafutulan ora ilang alaika ngatas sira apa faidatun naumi faidai turu ala taharati ngatasi suci. Sementara kita dituntut tidur dalam keadaan suci sebagai makom supaya kita man idza namal abdu ala taharatin mau urija biruhi ilal arsy mau. Lah terus nek turu kali bojo ora apa-apa. Malak takun selagi ini ora ana sapa mustarsilan ngeculno fi ghaflatin ing dalem lali. Maknane walaupun tidur bersama istri yang mungkin kemudian batal wudunya, tapi hatinya tidak sampai kita lalai. Berarti maknane mau la ba'sa indo ja'ta zauja kalam tasir fi ghaflatin. Lam tasir kang ora ndadekake kang ora dadi sapa sira iku fi ghaflatin ing dalem lali. Bukan jawab ini tapi sifat. Lam tasir kang ora dadi sapa sira iku fi ghaflatin ing dalem lali. Jawabi la ba'sa. Syarat jumlah syartiannya indo ja'ta. La malam takun mustarsilan fi ghaflatin wa talamusun ay mutabassiton wa musta'nisan bidzalika. Musta'nisan hale mentoleransi atau menikmati bidzalika kelan mungkon ghaflah. Hatta aurasatka lazatu zalika ghaflah an maulaka saking Gusti sira. Ciri-cirinya bagaimana, Gus? Jadi yang dikatakan tidur bersama istri yang tidak membatalkan kondisi ruhaniyah kita bisa mi'raj kepada Allah, kepada ilal arsy. Itu adalah selama kita tidak melalaikan Allah dalam diri kita. Maknanya kenikmatan seorang suami tidur satu pembaringan dengan istri tidak sampai kenikmatan itu menggantikan lezatnya makrifat kepada Allah. Tidak sampai melupakan bahwasanya ada di sana kelezatan yang lebih tinggi yang lebih kita nikmati, yaitu kelezatan makrifat kepada Allah.
fi ghaflatin wa talamusin ay mutabassiton, sederhana, secukupnya saja, wa musta'nisan lan apa istiqnas itu apa ya, memahami atau menerima atau mentoleransi lah bagaimana gitu. Bidzalika kalau mukun-mukunu ghaflah, kelalaian, hatta aurasatka, sehingga mewariskan ka ing sira apa ladzatu zalikal ghaflah, kelezatan yang mukun-mukunu kelalaian, melupakan, menjadikan, menyebabkan melalaikan an maulaka saking Gusti sira. Fa in kunta kadzalik, maka lamun ana sapa sira kadzalika mukun-mukunu musta'nisan wa mutabassiton, mentoleransi kelupaan itu, kelupaan diri kalian atas Allah Subhanahu wa taala. Kalau sampai keadaan menjadi demikian, maka kana moko ono fi ing dalem hal apa baksun bahaya alaika ing atase sira, wa fatatka lan pot atau ilang ka ing sira apa faidatun naumi, faidah turu alat taharati ing atase suci. Apa iku faidatun naum alat tahara, wa hiya uta faidatun naum alat tahara iku urujur ruhi munggahe ruh ilal arsy saking ars. Jadi maknanya ngeten, seorang hamba ada kondisi ideal yang harus kita capai, yang harus kita menjadi prioritas. Dalam contoh ini adalah dia bisa tidur dalam keadaan wudu, suci badan, suci lahir, suci batin, sehingga dan selanjutnya sebelumnya di pembahasan kalawi sudah dibahas apa yang dibaca, surat Al-Ikhlas, surat Akhir Baqarah, surat ayat kursi dan seterusnya, dibaca semua ideal. Idealitas itu menjadi prioritas, standar pencapaian yang harus kita targetkan. Adabu al-abdi ala naum, tata krama atau etika seorang hamba saat menjalankan mau tidur. Grade-nya seperti ini, prioritasnya seperti ini. Tapi kalau seumpama prioritas itu tidak mampu tercapai, maka mungkin kemudian dia melepaskan kondisi yang paling maksimal, yang menjadi idealnya itu paling gak di bawahnya. Misalkan gak iso maca semua surat Al-Baqarah, Akhir Baqarah, paling gak apa jenenge maca qul huwa min mu'aidatan sampai Al-Fatihah. Gak iso maca kabeh maca apa ayat kursi tok, gak iso maca ayat kursi maca bismillah ping 21 tok. Gak iso maca bismillah ping 21, paling gak maca bismillah ping 3. Gak iso bismillah ping 3, paling gak bismillahirrahmanirrahim turu. Ana apa? Jadi kondisi ideal itu tidak menjadi satu-satunya ukuran yang gak koyo ngene iki gak mungkin iso futuh maring Allah, gak iso. Anak kesukaan Nabi Muhammad SAW itu Nabiur Rahmah, nabinya yang sangat kasih sayang. Tidak kemudian standar beliau adalah umatnya itu kabeh dadi wali kabeh. Ya nek ngoten niku lha terus piye? Kan mboten. Ada kondisi bagi umat-umatnya, kita semuanya mungkin yang misalkan orang pekerja kasar, pekerja berat, nek sampeyan ajari koyo ngene iki. Sampeyan Pak, nek ape turu kudu maca bismillah ping 21. Memale ayat kursi, kulhu ping 3, Al-Falaq ping 1, Anas ping 1, akhir surat Baqarah, madhep kiblat ngene. Sama dijawab, Pak kula saged tilem alhamdulillah. Ya kan? Lah kula mikir anak kula mangan opo dina niki sampai ke bawah tilem gak iso tilem kula lho. Tapi kita kondisikan bagaimana memang ada standar ideal, dan standar ideal itu jangan sampai kita hilangkan juga.
Tapi kalau orang nggak bisa mencapai itu, paling tidak capailah sebagian. Ya apabila orang dalam perjalanan itu hanya bisa mencapai sebagian, tapi bukan karena ikrot, bukan karena dia mengu, bukan dia tidak mengakui idealitas standar yang paling tinggi, tapi memang mengakui dia belum bisa karena kondisionalnya, maka hakikatnya dia juga sama dengan yang sudah ideal. Ngaten. Harus suci. Lah nek iki nek duwe bojo terus piye? Gak iso. Tapi nek kalau dia kemudian wah gak bisa, tapi kemudian maknanya dia menghindar daripada nggak mengakui keadaan sebaiknya harus suci, dia telah menutup peluang sesuatu yang ideal karena tidak mengakui yang ideal, yang maksimal. Tapi kalau wah, jadi kula nggih pengin suci, Gus. Tapi karena mergo duwe bojo pun anane kula nggih tetep pengin tapi mboten kelakon. Nah, ini maknanya dia ikrar bil hal fawa sahibul hal. Orang yang mengakui keadaan dirinya, maka dia adalah mempunyai makom itu sendiri. Al-iqrar bil hal fawa sahibul hal. Dan ini bisa sampean comparekan atau sampean saged napa komparasikan, praktekkan dalam hal apapun. Misalkan santri idealnya ngaji, idealnya sregep ngaji. Waktu ini nggak ada lain kecuali ngaji. Tapi misalkan ada orang santri niku napa jenenge kedapuk khidmah maring Gusti, khidmah maring pondoke, khidmah maring kiyaine, khidmah maring koncone dadi pengurus, tarik dalem sih. Maka dia kesempatan mengaji jelas jauh berkurang. Nggih mboten? Maka dia tetap mengidealkan hatiku kula tetap ngaji Gus, tapi mung kedapuk kula niku kudu khidmah, maka waktu saya ngaji berkurang karena saya khidmah, mungkin ngladeni kanca, gak enak surat, apa macam-macam. Tapi khidmah sing menghindarkan dia harus atau menjadikan dia tergeser dari ngaji itu jangan dijadikan tujuan atau alasan menghindar dari ngaji. Maknanya pengen ngaji mergo kedapuk khidmah kudu ngladeni, maka hatinya seperti hati ngaji. Ngaten lho. Paham nggih? Niki dalile. Berarti nek khidmah jadi pengurus kok tujuannya menghindar dari ngaji, berarti memang dia termakjub daripada ngaji, tidak bisa dapat faedah daripada asrar ngaji. Tapi dia nglakoni iku mergo hati ini tetap ingin ngaji, tapi kedapuk harus khidmah, kedapuk harus ini ridho dan tetap mengidealkan, tetap sing ngaji masya Allah. Tapi mergo aku kedapuk ngene iki ya wis aku tak lakonani, aku ikhlas. Ini al-iqrar bil hal fa huwa sahibul hal. Ngoten. Adi wong iku padha, lahire dohire padha. Sing nentokno atine. Ngoten maksudnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Niku maknane seberiku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya'rujur ruhi ilal ars wa inna ru'yat lastune ru'yat mimpi iku takun ana ru'ya iku sadiqatan suci bener faidatun ana faedah suci sannu dan sunatake lukulin kedis suci minaz zaujaini saking bojo loro indal jima' ing dalam semangsane bal-balan. Nah ngerti sama bal-balan. Wayahe. Iki gak kitab iki, kitab. Apa sing ayat kula itu ngucap sapa man bismillahi Allahumma jannibna syaiton wa jannib syaiton ma razaqtana.
Bismillah kelawan asmane Allah. Allahumma dugusti Allah jannib mugi-mugi ngedohi panjenengan ing kita asyaiton ing setan. Wa jannib lan mugi-mugi ngedohake setan ing setan ma ing perkara rozakta kang berzeki panjenengan. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan doaken kula saking setan. Mugi-mugi setan panjenengan doaken saking napa ingkang paring rezekiku panjenengan kula. Jadi nek sunat nggih nek badhe pertandingan bal-balan kali bojone niki dungone gitu. Jarine wong kancane sampean mungkin sing wis ngaji sampeyan urung paham ngene iki ya. Crita tok ae. Paham. Sumpah Gus tendang wae yang cepet. Lho, maknane kadang-kadang wong iku gak. Lho sakniki nafsu maring bojo ibadah ta mboten? Ibadah nafsu maring bojo. Makane to mriko ida hadis napa niku. Nek wong kok nang njaba omah kok ndelok wong sing wong wedok misalkan sing gawokno yang ajabathu maka dia disunahkan segera pulang rumah dan nemoni bojo dan menuntaskan hajatnya hasratnya kepada istrinya kan gitu. Maknane wong iki nang cepet-cepet wis kaya donga bareng kesuwen Gus tandang wae bal-balan ya Allah final jos. Lah maknane kadang-kadang kita harus menyadari psikologi manusia. Kanjeng Nabi tetep ngkei cara sing paling ideal. Ngoten to. Tetep nek kudu ketemu bojone sampean ndonga iki. Tapi nek gak sempat donga pokoke bismillahirrahmanirrahim. Bos. Ya. Tendangan finati gak kuat soalnya. Selak apa jenenge? Selak hajat kan gitu. Lah sakniki nek wong ini maknanya jangan bayangkan orang itu khusuk kabeh gitu mboten. Wong sing iso tata cara iki kabeh. Tapi tata cara iki tetap harus kita pelajari dan kita ajarkan kepada siapa saja. Ini idealitasnya. Enggak mampu melakukan ideal, paling enggak kita jangan i'rad, jangan mengabaikan atau tidak mengakui ada sesuatu yang ideal. Wong apa jenenge nuntasno hajate nang bojone tok. Iku wis ibadah. Innalibuti ahadikum sokot. Bahwasanya sesungguhnya di dalam wudu istri kalian itu adalah ada sedekah. Sahabat lho kok iso Kanjeng Nabi? Wong kok nuntasno hajate kok terus dadi ibadah sedekah. Karena dawuh Kanjeng Nabi lah saumpama dhek menuntaskan itu di tempat yang atau di hal yang haram apakah itu adalah sebuah dosa? Iya. Maka karena dia bisa menghindarkan dari dosa, menjauhkan dari dosa, maka dia telah melakukan sedekah. Jadi nuntasno hajat maring bojo tok iku ibadah wis sedekah. Iku paling gak alhamdulillah. Kok ditambahi kudu donga iki kudu donga iki yo tambah alhamdulillah. Nek wong gak kuat Gus yang pokoke yang ketemu yang wis jangan. Ya apa-apa. Bukan berarti kita menyepelekan itu yang ada ideal-idealnya yang tinggi. Grade-grade-nya. Bismillahirrahmanirrahim. Hati kita kumpul bojo bahwasanya sambil menghadirkan Allah telah memberikan kenikmatan berupa kelezatan syahwat kita. Itu sudah maknanya kita iqrar bil hal fawa sahibul hal. Wadzalika lamma rawa 5 karena perkara ruwaya kang diriwayatkan watu sapa Muslimin an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma'an Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qala law anna ahadakum lamun salah jenis sira kabeh idza ata ahlahu ing dalem semangsane nekani sapa ahadukum ahlahu ing bojone ahlukum qala bismillah Allahumma jannibna syaitani jannib syaitan ma razaqtana ila faqadha bainahuma waladun
Faku dia moko den catet bainahuma ing dalam antarane ahluhu wa ahadukum mau sapa anake kumpul kok dadi anak lam yadurruhu moko ora mbayani sapa setan hu ing walad. Nek wong waktu kumpul ndonga marang Allah mugi didhawuhna setan. Mongko nek seumpama ditakdir dadi anak niku insyaallah ora gampang kegodha setan. Niki jadi ada sesuatu yang ideal itu pasti ada sesuatu yang pencapaian yang lebih tinggi. Wong nek sekedar ngumpuli bojone tok urusane dhek karo bojone sudah makom ibadah dan sudah makom sangat ideal. Tapi untuk urusan dirinya dia sudah qadha hajatahu ila ahlihi. Fa huwa fi sadaqah. Dia sudah dalam keadaan bersedekah. Tapi nek gelem makom sing lebih tinggi lagi, yaitu waktu kumpul bojo iku ndonga, mongko dia ya tetap makom sedekah, gawe dirinya tetap ibadah, dia juga berpikir generasi selanjutnya ben anak iku insyaallah juga jadi generasi yang ideal. Ngoten lho. Jadi ono sesuatu yang ideal. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku maringno perkara sing paling maksimal karena ada grade-grade yang itu tahapan-tahapannya itu pasti ada makomannya atau pencapaiannya yang masing-masing. Kalau kita mampunya segini ya urusannya segini toh. Kalau maksimal ya lebih maksimal. Grade yang paling tinggi ya yang paling tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin. Dan ing dalam riwayat lil Bukhari ketika Bukhari. Lam yadurruhu syaitan. Ora bahayani ing walad sapa setan. Iki maknane piye wa alam. Setan ora bakal bahayani diri. Terus sampean protes. Gus, kula niku bolak-balik kegodho setan. Napa? Apa biyen bapakku ora bismillah jare. Ya aja ngono wae pikirane. Iku jenenge wah repot iki. Sing nglakoni sampean dadi perkara bapake sampean. Angel sih. Dadi maknane jadi kita kadang-kadang memahami hadis, memahami iku kudu piye? Ana perkara sing kudu dimarekno maring selesai pada satu pembahasan. Mergo nek pembahasan iku diungkrek-ungkrekno sing nganggo akal pikiran tok, makane dadekno wong sing zindik, wong sing apa jenenge ora duwe agama. Ora duwe agama. Nyalani wong meneh. Fakudia moko den catet bainama ing dalem antarané al ahlu wal walad itu al ahad wal ahl apa waladun anak lam yadur moko ora bahayani hu ing walad apa asyaiton setan. Sapa setan juga bakal. Maknane piye? Ada godaan kepada anak manusia dari musuh abadi manusia namanya setan. Yang itu sebagian besar sudah bisa dijauhkan dari anak manusia tadi melalui doa orang tua. Ada pintu-pintu masuknya setan kepada anak manusia, semua manusia yang sudah bisa ditutupi oleh doa orang tua. Dan doanya itu macam-macam, bisa doa apa namanya waktu sejak mulai gawe sampai saiki sudah dadi anak gede tetap didongak dening anak kita macam. Yang seumpama itu tidak dilakukan oleh orang tua kepada anaknya,
Maka anaknya itu ibarat cara perang iku kangelan. Benteng itu dewean. Ibarat zaman perang punya benteng, punya senjata. Benteng itu doa orang tua, senjata itu oleh ikhtiar sampeyan. Lah nek wong tuwa iku ndongakno anak, sampeyan wis paling tidak cara ikhtiar itu cuma nganggo senjata tok. Setan sing maju sampeyan tinggal sama lawan tok. Kan? Lah nek seumpama wong tuwa gak tau ndongakno anak, kewalahan sampeyan, gak duwe benteng. Ngene-ngene tok, diserang teko mburi. Nah. Ya kan? Nah itu. Jadi untuk salah wong tuwa, waduh ben aku gak didongakno bismillah ben bapak kula. Ya urusannya wong tuwa sampean wis mari. Saya gak ada sampean, ngono lho. Ada apa namanya? Yaitu musuh-musuh yang yaitu yang bisa kita lawan dengan semakin bisa kita mudah mengalahkannya kalau sudah kita dibantu dengan doa orang tua. Kan doa wong tua nang anak iku ora bakal martu tidak akan ditolak. Ini ridho Allah fi ridhol walidain. Wong tua ridho ndongakno wis pasti ridho. Mosok ndongakno ora ridho. Lah nek gak pernah ndongakno berarti gak pati ridho. Ya gak pati ridho. Lah doa orang tua itu fungsinya di situ fungsinya. Lam yadurru syaiton, dia tidak akan kena bahaya setan itu di situ. Karena separuh sudah dibentengi wong tua. Karena faktanya nek wong tua wis ndongakno alhamdulillah. Kok kemudian dia menjadi leha-leha, aku wis bendina ketok wong tuaku wis tahajudan, sak tak leha-leha wae lho. Lha maknane dhewe yo wis dikeki benteng, senjatane ora dicekel, bentenge dicolno kita mboten. Ojo salah wong tuwa lho, aku jare ora mana hadisnya ini. Katanya lam yadurru syaiton. Doa orang tua iku ndadekno setan ora bahaya. Nyatane wong tuaku masyaallah ahli ibadah, Misalkan sampean protes, wong tuaku lagi ibadah, Gus. Tak delok setiap malam tahajudan. Sekolah leha-leha mawon, dia keblabasan mawon. Sampeyan kita betul. Kowe cuma salahno hadise. Lho gitu lho. Salahno wae dhewe, ngene lho. Hadise waduh. Jarine hadise kula ora bakal kena mandoroti setan. Nyatane kula dijak kanca-kanca dugem kok Cik. Purun lho. Wis gak apa-apa, kumpul-kumpul tok ae, jeneng cangkruk-cangkruk tok. Lho, barang akhire cangkruk-cangkruk tok suwe-suwe. Alah sak sloki wae lho, ora apa-apa lah. Sik keblabas wal iyadu billah. Wah, pripun wong tua kula wis ahli ibadah, ahli salat bengi kok jarene wis ora bakal dibayari setan. Lah kok kula kok dhisik purun sak sloki rong sloki. Suwe-suwe sak botol telung botol. Nggih ta mboten? Ojo hadis mbok salahno. Lah pahami sampean sing nang hadis sing keliru, nggih ta mboten? Ya. Lam yadurru syaiton. Setan ora bahayane. Maknane wis ana separuh modal sudah sampean dapatkan, yaitu benteng. Karek sampean senjatane dikuat-kuatno. Lah nek senjatane gak gelem nyekel, wis dikei benteng-bentengi sampean buak, perisainya sama buang, itu terus piye? Setan masuk dari segala penjuru. Na'udzubillah min dzalik. Wa fi riwayatil Bukhari lam yadurru syaitanu abadan selamani. Lho, ana riwayat yang Bukhari abadan selawase. Dikei benteng kabeh. Wala fi nihayah wal yataharri lan becik niti-niti. Perhatikanlah istighdara dzalika ing menghadirkan mengkono-mengkono ai qaulu la ilaha illallah ai qaulu bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannib syaitan marzaqtana. Indal ingdal semangsane metune mani. Terutama dalam kitab An-Nihayah dikatakan
Nek gak sempat maca bismillah Allahumma jannibna syaitana jannibis syaitani marzaqtana. Paling gak waktu tempur mau nek pas wayahe metu sperma atine sampean kudu hadir bahwasanya iki rezeki Gusti Allah njaluk dibeli Gusti Allah sing udah cukup. Cukup. Wong sampean wis gak usah bahas iki sapa. Lho, paham sampean nisan, wis paham banget. Gak usah bahas iki sapa kiai, sik apa, sik Gus, sik apa. Lah nek ketemu bojo apa meneh sepenting eling Gusti Allah selesai gitu mboten. Lah. Wong pokoke apa apa meneh misalkan sampean kudu masyarakat ngene. Kudu ngeten lho, Mbah. Jarene wong-wong. Pak. Yis. Gak sapa doli alhamdulillah Pak. Wong kan gitu awam-awam gitu kan gitu. Maknane kudu ide gitu. Wis kumpuli bojo tok alhamdulillah. Tapi kita tetap ada hal yang paling ideal kita sampaikan. Ojo terus kemudian hal ideal itu menjadi satu-satunya, jangan. Manane akan menjauhkan umat dari agama. Sesuatu agama dianggap sesuatu yang sulit. Nggih ta mboten? Padahal wis paling gak mampu ini. Gak mampu ini. Bismillahirrahmanirrahim. La ba'sa in doja'ta zaujaka lam tasir fi ghuflatin wa talamusin mustarsila. Ora masalah sampean ngumpuli bojo sira selama ngumpulin bojo iku mau ora ndadekno lali maring nikmate Gusti Allah, maring hadrahe Allah nang ati sampeyan. Iki kan bahas turu to masalah mau. Wong turu supaya tetep hadrah maring Gusti Allah, supaya dhek makrifat arsy maring arsy niku tetep terkoneksi. Lah nek saiki kudu duwe toharoh. Nggih ta mboten? Lah sakniki nek duwe bojo ora apa-apa. Maknane kita ngumpuli bojo tapi ati tetap kudu terkoneksi maring Allah. Itu sama dengan tidur dalam keadaan suci. Terus iki bahas sampai kumpul karo bojo, gak terima satu pembaringan tapi kumpul. Oh kudu donga. Lah padha wae donga pada waktu berkumpul kepada suami istri itu nek sempat, nek gak sempat yo paling gak waktu dor iku atine hadir marang Gusti Allah. Paham nggih? Paling paham sampeyan iki. Saya cerdas kabeh ngeten iki. Indal inzali ing dalem semangsane klimak. Nah, bahasane sampean klimak. Indal inzal pada saat dia klimak atine hadir marang Allah. Fa inna lahu maqasduni kedue indal inzal mau eling marang Allah asaron apa ana labet bayinan ingdal kang pertelo fi solahil waladi ing dalem bagusi anak wa ghorihilan liyane solahil walad. Intaha wis rampung. Karena pada saat klimak niku kok eling maring Allah niku dadekno manfaat sing gedhe maring anak. Ini dalam kitab An-Nihayah. Maknanya ulama biyen pun maklum. Ini ulama ini rahmah. Gantine Kanjeng Nabi. Wis gak mampu adab-adab yang mulai awal adabul jima sama nanti kita perok dhewe iki bahas adabul jima. Gak situ bahas kifayatul atqiya ilang. Totor koromo jima mulai dari awal mandi dulu pakai baju yang wangi, terus kemudian pegang tangannya istri, terus kemudian dirayu dengan kata-kata yang bagus. Terus wah kayak agak kapan nih? Tandingnya kapan nih? Terus mari ngono apa meneh? Terus baru didudukkan di sebelah sini menghadapkan barat, matikan lampu.
Sel anake nangis. Seladi anake ngompol ada gak sido. Gitu mboten. Wis kesuwen. Iki ideal, kabeh kudu ana ideal. Tapi para ulama iku ngerti, ana perkara sing ya kudune sing ideal, tapi nek gak mampu wis iki lho. Paling gak punjere iki aja mbok ilangno. Ngoten lho. Punjer iki sing angel golekane, sing kudu ngaji nang ngering ulama niku mriku. Wis gak iso ngene iki punjere. Aja sampe iki. Sing liyane oleh mbok tinggalno atau gak bukan niat meninggalkan tapi gak kelakon, tapi sing iki aja sampe gak kelakon. Lah di dalam masalah hubungan suami istri iki bahas suami istri terus iki piye repot. Apa meneh sampe sing rabi iki. Allah muga sampeyan oleh bojo sing sholihah kabeh. Amin. Wayu kabeh. Amin. Nah, bersugih kabeh. Agamane apik kabeh. Amin. Dadi syaraté bojo iku ono 4 ya. Iki bab intermezzo iki tambahan iki. Faedatun fi talabi al-mar'ah li zawaj. Faedah bagaimana kita mencari istri untuk kita atau perempuan untuk kita nikahi. Syaratnya apa? 4, iling-iling. 4A. Siji agamane ya. Nomor 2 akhlake ya. Nomor 3 apa meneh? Ayune, golek sing ayu barang, Cak. Nek iso sing apik. Terus, Krak siji apa ya? Lho akhlak wisan masuk. Apa meneh? Nomor 4, areke gelem ta gak wis sampean. Ya nek repot. Areke gak gelem ya. Ayu, agamane apik, terus akhlake apik, arek gak gelem ya wis. Yo aja lho terus piye. Angel ya. Angel. Lihasabiha, li jamaliha, li maliha, terus li diniha. Jadi nomor 4 iku apa jenenge keturunan apa jeneng jalur. Tapi fatfar bidaditi. Nah niki 4 perkara niki ideal. Tapi nek gak iso kecekel kabeh, paling gak ngecekel salah siduke. Agama sing terakhir. Ngoten lho. Dadi agama iku ngono niku. Fatfar bidaditi. Kalau ana bojo nek digawe nikah iku prioritasnya paling dalam hasabnya, keturunannya, malnya, kondisi ekonominya, jamalia, kecantikannya, terus fatfar bidaditi. Sing nek telu iku ana, agamane ana, alhamdulillah. Telu ana siji tok tapi tambah agamane, alhamdulillah. Anake telu mek loro tok tambah agamane, alhamdulillah. Gak ana telu-telune iku mek tapi duwe agama sing apik, ya gak apa-apa. Tapi aja sampai karena telu tapi gak duwe agamane. Gitu lho. Niku makane ilmu ulama ngoten niku. Wah, iki prioritas, idealnya seperti itu. Tapi nek gak iso kelakon, tapi iki sing kudu mbok punjeri. Aja sampai mbok ilang prioritaskan. Jangan sampai kau pilihkan atau duakan. Ngoten. Bodene wow. Turu syaratnya ngene. Tapi paling terakhir nek gak iso paling gak waktu sebelum terakhir itu artinya Allah. Yes. Karena enggak semua orang itu mempunyai kesempatan atau keadaan kondisi yang mampu menerapkan semua praktek adab tata cara yang sesuai dengan idealitas kita terima dari para ulama. Lek sampean kudu ngene, masyarakat sampean ngaji kudu ngene. Mikirno bayangno, nglakoni, mikirno ngaji tok wis waduh Pak, gak sanggup pula. Gitu mboten. Nah. Karena seperti itu kita harus hanya mriki didhawuhno wal yataharri istighdara zalika ay bi qouli bismillahirrahmanirrahim bismillahi allahumma jannibna syaitani ma razaq.
janibna syaiton wa janibis syaiton ma razaqtana. Kapan indal inzal? Pada saat dia klimak. Paling gak pas klimak atine eling Allah. Aja diucapno, eling tok atine. Fa innalahu asaron bayinan fi sholahil walad, karena di situ ada makna yang sangat kuat, faedah yang sangat dampak yang sangat besar di dalam kemaslahatan seorang anak kita. Allahumma amin wa ridha. Sampai kula niku angsal ijazah. Angsal ijazah saking Mbah Maimun Zubair. Iki carane nek pas wae kumpul bojo iki mau apa sing diwaca pas iki mau, pas klimak iki mau. Apa iki? Oh, usah saiki, gurung wayahe. Gurung wayahe tak kekno. Angel iki. Angel kudu tes rabi lah aku. Wis sami kula angsal ilmu saking niku wae ngoten. Dak sing Mbah Maimun dawuh ngoten. Wis paling gak iki sing diwaca pas iki lho. Ada ulama itu ada dawuh-dawuh sing kunci-kunci itu ada. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-i'rab la ba'sa la tilaiku nafiyatun jinsi ta'malu amala inna wa ba'sa ismuha wa khabaruha makhtufun ay alaika wa in ta'in syartiyatun. Istaja'ta fi'l syart wa ta'ul khitab fa'iluhu. Bismillahirrahmanirrahim wa jawabuhu mahdhufun yadul alima qablahu wa zawjuka maf'uluhu zawjaka maf'uluhu lam tasir lam jazimatun tasir tasir majzumun bi lam wasmuhu saya ismi lam tasir iku ismi tasir iku dhamir mustatar taqdiru anta wal jumlatu fi mahalli nasbin halu min fa'ili dawja'ta wal jumlatu ta jumlah lam tasir iku fi mahalli nasbin indal mahal nasab halu hal fi min fa'il nasab fi ghaflatin muta'alliqun mustarsilan wa talamusun ma'tufun ala ghaflatin mustarsilan khabarun yasir aydu jata zaujaka wal halu anaka ai indo jata lamun ngumpuli sapa sira zaujaka ing bojo sira wal halu hal kadaane iku anaka sedene sira iku lam tasir ora glurung sapa sira utawa ndadekake sapa sira ora terbuai sapa sira mustarsilan hale wong kang lepas kendali fi ghaflatin ing dalem kelalaian wa talamusin lan apa kita lamusin mana nih wal istirsal wa talamusin lan ngeculno los wal istirsalan utai kalimat istirsal huwa itu al istirsal iku al inbisatu wal istinas kama fil mukhtar. Istirsal apa maknane al inbisat wal istinas. Oh pas no mana Jawa kok ada angel kula. Tapi manane ngoten lah. Kalimatnya apa iki? Pak. Kama keterangan fil mukhtar dalam Qamus al-Mukhtar. Fa idzan tabahta bilailatin fatahajjata wastaghfiranna lil mu'minina wa wala. Fa idza tabahta in dalam semangsane intibah. Napa intibah niku napa? Ngelilir sapa sira utawa bangun sapa sira bilayatin ing dalem bengi fatahajjata mongko tahajud sapa si wastaghfiron lan jaluk ngapura sapa sira lil mukminin marang wong mukmin wa wala. Manane niku hubungane karo tahajud karo langsung disebutno istighfar wastaghfir lil mukminin. Mergo waktu bangun tidur urusannya dia memaafkan semua manusia, otomatis lebih dulu adalah memaafkan dirinya sendiri, mendoakan kebaikan untuk semua manusia, orang mukmin. Begitu bangun tidur pertama kali yang dilakukan adalah mendoakan kebaikan juga kepada semua umat mukmin. Jadi annasu baina khairaini, semua orang al-mu'minu baina khairain, selalu dalam dua kebaikan. Jadi maknanya apa? Orang mukmin yang paling ideal adalah semuanya hidupnya adalah khidmah lil ummah. Sampai menjelang tidur pun dia berpikir memintakan ampun Allah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk semua orang mukmin, umat Islam. Begitu bangun tidur, pikiran pertama adalah memintakan ampun kepada Allah untuk semua orang mukmin. Iya. Mugi kita sedaya dadekake wong sing atine dadekno apik maring sedaya. Allahumma
Amin. Walam bisawab. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa tinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbal alamin sallallahu alaihi wa sallam